Ayo, Mas Unjak. Nggih, Pak Bagong. Ayo, ngadeg. Lah kacek ra sepiro wae lho kok. Lho, ora sepiro ning ketok le nyambut gawe ora ndoprok kaya ngono kuwi. Siap nggih. Stratapan aku wis ora ngadeg iki. Ngapa? 10 menit ra der diobong ya. Ya mau golek panganan sak emplokane ameng-ameng nyawa niku. Diobong sukertane, diobong alangane mung karek seger warase. Oh, kanton apike ngoten to. Walah nggih. Matur nuwun. Dadi mangjak terus mawon. Oh iya. Dadi ora tak derke kok kan hilang sukertone. Kari suliyeme. Iki sing pareng wungon ya jek pirang-pirang Mas Unjak. Tasih kathah menika mbambahe nggih tasih lelenggahan, tasih tirakat mengestoni anggenipun Bapak Suparno nggelar hajat dalu punika. Mugi sedaya pinaringan sehat Mbah Kakung, Mbah Putri, tutuk anggenipun momong putra wayahipun, rejeki ingkang sembulur. Pun kan ngadeg terus iki. Ampun. Ampun candalke lampu malah kaya tikus malahan. Candalke lampu. Nggih kawontenane kados ngaten, Mas. Sak pol-pole ya pol semono kuwi. Nggih. Iki mau jane panggunge arep dunggahke ngantarane Wiyaga karo Sinden karo dalange adunggahke wis ora nyandake wis sundul kemo dadak ngetoki tralis ke mundur. Ini sembodo tenan sing di omah Pak Parno. Wis, lho diketok supaya kelire iso dipasang ki mau sore mau. Tombok niki kian. Ora masalah ya. Iso dilas meneh kok. Lah nggih wae. Dadi sore mau kuwi sangseng-sangseng ki apa jebule ngetok nggon iki gen iso dipasang anune apa jenenge kelire. Nggih. Oh jenenge kontraktor. Iya. Pak Suparno menika. PT-ne napa wau? PT Antasena. Oh, PT Antasinga. Antasena, Singa iki nyangkut ndasmu. Antasena Jaya Perkasa. Antasena Jaya Perkasa. Mugi tambah sukses, tambah ngrembaka. Laris jobipun Pak Parno nggih. Nggih. Kontraktor ki ya job barang lho kian. Oh iya. Lah nggih. Tender, lek ngarani ora job tender, ngerti ya? Gak. Wah, iki ora tau mangan sekolahan iki ora. Lah lho kula mangan iki kaya rayap kae. Lho penjenengane kenalane akeh. Nek ora kleru tahun kepungkur ke penjane Pak Haji Julian Mono anggota DPR RI ya kepareng tindak rene. Oh ngaten. Jadi ora mung kalangan pengusaha, masyarakat klebu pejabat ing negara uga disrawungi kelawan penjenengane Pak Parno. Ya ini ya grapyak semanak. Dadi iki ya rencange kathah sedulure kathah. Betul. Mulake ya rezekine tambah melimpah. Mulake ya srawuhe kudu sing sae. Niki wau ugi wonten pesenan lho, Pak. Apa? Mengke wonten Adik Zahri napa sinten mengke badhe nyuwun tanda tangan jenengan. Lho, tanda tangan apa? Nggih tanda tangan niku kok tanda tangan napa niku lho. Maksudnya ditanda tangan kene nggon apa ngono lho. Kirangan ngenten bathuk napa wonten putih boten. Oh nek wayang. Oh, oke Mas. Oh nggih. Heeh. Kene lho. Urung diceluk barang yus. Gage rene lho. Kaget aku niki wau. Saman jagongan karo Pak Uncek. Nah, tak tanda tangan sing tanda tangan ngendi Le? Saman kok anu seneng wayang po? Wis ajar ndalang. Teng pundi Le ajar ndalang? Beto mik tok, Dik. Beto mik. Heeh. Kok wayange jan apik iki. Kowe wayang anu apa dagangane DG Channel. Saya nggih. Namanya siapa, Dik? Ditanya Om. Namanya Salim dulu no. Ya. Walik ya. Walik pripun? Sing cium tangan ki kono. Lah gede iki kok. Lah nggih sak lumrahe kan sing gedhe terus sing cilik ki nyium tangan niku lho. Bu, sik tuwek kowe ngono lho karo. Ha tuwek kula ning gedhe kene kok. Ngene ra tekan lho dadak dungklok mesae. Namanya siapa? Zahir. Putrane sinten? Putranya Hardi. Sinten? Hardi. Pak Hadi. Oh, mboten sanangis, malah lu nangis lho Pak. Ora Aku
ora nyakot iki lho aku. Wedi ae karo kowe, Jak. Ketoke gila. Kula tak mriki mawon. Tenan mriki ya, Cak Bagus. Nangis kok. Rasa nangis nyapok. Heeh. Mau padake demit apa piye kuwi? Terharu. Terharu. Saged pinanggih jenengan. Ketemu karo Pak Kangko seneng. Oh, alah terharu to, Nger ya. Nggih, salim sik karo Pak Kangko kok. Inisiale DK niki Dalang Kangko. Oh, DK ora DG channel. Ora, DK ki Dalang Kangko. Niki sajake karo Pak Kangko nek ngevent temenanan. Ya iki tanda tangane tak gudhek nih Cak Bagus. Seneng banget ya karo Pak Kangko ya, Cak Bagus. Nggih, pengen dadi dalang kaya Pak Kangko. Tak dongakne esuk ora mung padha ning ngungkuli larise Pak Kangko, kondange Pak Kangko nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Iki ampun, iki ditulisi malih nggih. Iki dalang Kangko ngoten nggih. Iya. Penontonnya rewel ae. Siap. Nah, ora njaluk tanda tanganku. Hah? Tur aku ora iso tanda tangan kok. Sile, tak sanoni le. Padake dalang tipis kok piye. Ngangoni. Ning ngene iki lho, yen dalang-dalang kono kae ditekani cah cilik, ngono ki biasane ki diwenehi wayang nggo kenang-kenangan. Lah wis duwe wayang kok. Lah iki kan wayange ki ambak senes saking dalange, yen dalang mriko-mriko lho. Yen mriki kirangan kula mboten ngertos kok. Heeh, rasa cerewet cangkeme. Salim sik. Saking senenge nganti nangis lho. Saking senenge nganti nangis. Heeh. Salim sik nggih. Alah membi-membi alah ger. Oh alah. Anake sapa iki mau? Wedi lho cek karo kowe cek. Lho lah. Karo kowe moh lah luntrung. Lah iya. Wah. Nganti dhewe wangi tekan saya ini melek pengen tanda tangan. Lah nggih ngentosi jenengan iki wau. Oh, alah berarti aku ki ya kondang ya jebule. Lah kondange ra ukur sinten to sing mboten mangertos. Lah aku rumah saku ki wis biasa-biasa saja wis kaya jaman dhisik ngono. Aku iku ora krasa lek dadi wong kondang ora krasa, biasa-biasa wae rumah saku. Ora sombong. Aku ya omong apa anane, aku ki tidak mau melebih-lebihkan. Heeh. Dadi kan sami mawon to. Ora tule hadi tok. Kan tulis apa jenenge mau? Zahir. Hadi. Sak mono-mono. Hadi ki sing kaguan hajat kok. Hadi ki bapake. Bapake mau Hadi mau sapa? Hah? Hardi kok. Lah ya Hardi. Kirang R. Lah ya ora apa-apa ditambahi dhewe. Hardi. Sak mono-mono kuwi anggar ketemu aku ning endi mendi Pak Kangko salaman ngejak tanda tangan ngono kuwi. Lah nggih to. Kowe tau dijaluk eventmu tanda tangan ngono? Mboten. Heh? Mboten. Lah kula mboten saged tanda tangan lho. Kok ora iso? Lho tangane cupet kok. Paling anggar do njalukno ya tak jejeki kae. Cap sikil. Cap sikil. Model sikil ini kan sereneng. Aku lek ngono kuwi trenyuh tenan Jak. Nek karo bocah duwe kepinginan sing iso duwe karep pengin dadi dalang ngono-ngono aku trenyuh. Lah niki kan jenenge generasi penerus. Nah jenengan kudu kedah sing sae-sae ditiru soalnya ditiru cah cilik-cilik ngoten niku. Ora etuk misuh ngono. Ora aku tau misuh. Lho lah wingi misoi aku ngono kok. Piye? Lho enten panggung ngene ora nang mburi aku dipisoi unceki asu lan. Lek ning mburi panggung ora apa-apa, lek ning nggon pas pentas iki. Loh, misuh ki kena lho. Ketika menggambarkan kemarahan seorang wayang, tokoh wayang. Misuh boleh. Lah dosa muka kon muni astagfirullahaladzim ya ora cocok. Dosa muka yo brangasan kaya ngono kae. Oke, karaktere ki karaktere dhewe-dhewe. Ayo nembang. Nembang. Pelok barang genti ya, pelok barang genti. Monggo. Gegaran ning wong akrami, ayo Jak. Tutu bondo tuturupa. Sahir. Semangat ya Le.
ketemu Pak Kangko saking senenge nganti nangis. Olah. Nah. Dite kantongi dhewe. Jadi kaya pake. Ora nggo ngeslot ae kok. Ora bakal cah cilik kok. Dikeke pake lho. Oh, ngono. Ngeslot ki pekat utawa penyakit masyarakat. Oh, admine to. Musuh-musuh mesin ya wis basa. Lah iya, musuh mesin ora mungkin menang. Dobel ora bakal menang. Lah nggih. Ya, namung hati pawe tane ya ngemut pisan luput pisan kok iso ngemut ki lho. Lah kaset luput pisan. Lah kasetku kae iki ngemut ngoten Lah kowe kaset bajakan kuwi. Asli lho. Oh. Asli bajakan. Nah, nggih. Lah kleru sithik dipotong. Luput pisan kena pisan Mas Uncak menika klebu pelawak ingkang nembe naik daun. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Nggih, kula uler, Pak. Naik daun iki kondang-kondange ngono lho. Alah. Oke dalang sing butuhke wingi jare bar kok Kalimantan barang. Nggih, alhamdulillah. Nggih Kalimantan. Mantuk alhamdulillah slamet dugi ngomah. Heeh. Wis meh kemawon. Meh ngopo? Meh tabrakan. Apane? Jadi gara-gara wingi ke Banjarmasin kula mboten saged polah blas kula. Lah ngopo? Lah enten kan motor bianter melu rombongan. Dalah sing ngarep niku ngerem dadak. San sing burine otomatis kan ngerem dadak. Kaget ya. Kaget. Nah kula enten tengah-tengahan buri sopir nika. Kaget. Aku kan ngerti dhewe to. Anu sikil kula mboten dugi lantene mobil. Kaget kula mencelat. Mencelat. Dengkul kula notok dashboard. Gek malah kanca-kanca ki ra nulungi malah guyu ngekek-ngekek kae. Ning alhamdulillah slamet menika. Terus pinaringan. Biasane lek apa jenenge mobil direm kan sikile mesti mancat ngene. Mancat. Kowe mancat bablas ya? Mboten saged mancat kok. Wow. Waget terus mencolot niku. Lah ya. Estu kena dashboard, dadi ora iso polah kados biasane. Heeh. Ya lanjut. Lali. Yen luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel aku anggar pas iki lho cedak payon niku udung guyu. Ngopo? Aku anggar ngene iki disenggaki kok. Senggaki piye? Yen angel ngono ku terus nyenggaki. Nyenggaki piye? Kayak itu. Kike opo aku ngono. Mboten, Dek. Ayo. Ayo. Yen angel angel ke lah kong jangan Jeng nggak tahun kepungkur kae mbuh tahun piro niki wayangan yo ngene iki dadi ning jero pager niki dadi sing mirsani kaya ndelok wong wayangan ning jero penjara ngono dadi nggih iki ndelok anu ndelok kula enten ngenten iki malah kaya ora ning jero kunjara ning jero apa kaya ning kebun binatang to. Oh iya garangan ya senes hah luwak padha padha to padha ya tan kenoti
numbas harta Nah, iki anu Mas Uncek. Jane ana sing nyawer 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Sing 500 supaya diparingke Mas Ardi. Nggih. Weh. Sing 500 untuk Uncek kru Dwija Laras Indonesia. Oh, tak kira Uncek. Ah, ning ora diaturke dina iki, insyaallah engko diaturke tanggal 8 Oktober. Kok disekseni dulur-dulur biasanya Pak Kangko ki lalen ngono lho. Lalen piye? Lah nggih kan biasanya lali engko tanggal 8 lali. Mungkin dilekne Mas Ardi kanca-kanca. 500 Ardi, 500 nggo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia damel kas nggih. Nggo kas. Oh, ngaten nggih. Tur kon nembang dhewe Mas Ardi ana Mbak sapa mau jenenge saka Hongkong sing wis transfer. Mboten dalu menika mboten napa-napa Pak Kangko mengki tanggal 8. Nah. Kebetulan tanggal 8 kan wayangan ana ing Domilan Kartosuro. Wah, Domilan Kartosuro Jawa Tengah. Kula nek mboten dijak. Kula kan mboten dijak. Lho. Mboten masuk. Kak prei tanggal 8? Apa prei? Jare kowe libur. Nggih libur. Ora melu sapa-sapa ndelok bal-balan. Mboten no. Indonesia musuh Arab Saudi? Saudi. Lah iya. Kok Saudi? Pelatihnya jenenge Saudi. Arab Saudi Saudi. Apa datene saiki Mas Ardi? Aku manut lho. Lah napa to lagune pun? Oh, sing dijaluk sing tak golekane piye. Sing dijaluk niku lagune napa? Nah. Mulai rong iso disinaoni sih. Nah, ngoten yen dereng saged kan saged damel sinau kanca. Ning ora entuk duit karo sapa-sapa. Le, kon nyanyi dhewe. Mengko lek duit ning karo sapa-sapa sing diamuk aku Lah kok diamuk iki? Heeh. Kon nyanyi dhewe 500 lho, Mas Ardi. Nggih. Menika wonten arta 1.500.000 gawe tim Dwija Laras Indonesia. Yang 500 gawe Mas Ardi ben nyanyi solo utawa sendirian. Lek diduwetne sakno engko diprotes karo ibu-ibu. Nah. Kasetyan Jati karo Lamunan. Nggak harus malam ini nyanyine Pak, kapan-kapan lek wis siap. Oh ya. Iki enek sing wis apal urung Ardi? Yen katresnan Kasetyan Jati karo Lamunan ki katresnan sejati to? Kasetyan niku entene katresnan sejati. Apa iya? Yen katresnan sejati niki duet. Yen Lamunan niku solo. Nah. Ya kowe tanggal 8 gen diaturke. Yen Lamunan aku rung yakin aku. Yen bapakne Ardi. Nggih, sing ben mawon. Ya, ki dibajuke pelok barang Mas Unjak. Menapa Mas Bagong? Aku arep ngaturke lagu garapan cara Bali meneh. Nggih. Aku nyuwun apa jenenge kuwi Mbak Wiwi Irnawati, Mbak Jongpe kelawan Budwi Kurniawati. Nah. Mbak Wiwi. Lagune Kelinci Ucul digarap cara gamelan Pulau Dewata. Jas ya. Ya. Jumeneng wonten kilen anu sebelah ler. Kene iki kulon apa lor? Ler kotak niki. Oh iya ler kotak. Wah, ora tau salat ra mudeng kiblat. Aku mau salat ning lali madhep nyandi ngono lali. Mergo aku bingung. Sing penting niatipun. Kowe ora krungu to? Ki Haji Anom Dwija Kangko ora krungu to? Mboten. Itak ayu-ayu kok kira. Oh bose to mau. Tak kira Mbak Compe. Ngapa to lho, Bos? Loh. Ya, lagune Kincil Ucul, monggo. Kincil Ucul. Oh, Kincil Ucul, nggih. Ya. Kincil. Diaturke sedaya Sutresna Budaya ing Nasi Kungon. Wonten ing lokasi aku ki kulino ning Sragen Mas Uncak. Nggih. Gara-gara ki biasane penontonipun telas ning wonten ing mriki wonten ing Rombo wah gara-gara sih para-para isih padha mirsani. Lebu ibu-ibu kae padha mirsani ki lho sawangan. Ketok ora matamu? Kok ini ketok ora? Mong arep
gur arep matak-matake kae. Kalau ibu-ibu kayak nganti rampung goro-goro pengen salaman karo kowe karo njaluk tanda tanganmu. Oh iya. Mboten saged tanda tangan aku. Nah. Wis diaturke Mas Unjak. Nggih, Kelinci Ucul. Iki mau dudu garapane kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Lho, lah garapane sinten? Garapane Satria Laras Tegal. Ngerti ora Satria Laras ngendi? Niku pundi ta Tegal niku to nggih? Tegal. Piyogone almarhum Ki Ento Susmono. Oh. Dan kebetulan iki Pak Kangko entuk apa jenenge tinggalan utawa warisan saka panjenengane Mas Ento Susmono almarhum wujude gamelan Bali iki biyen kerep dienggo karo Mas Entos. Pantes. Kaya kakangku ya guruku. Nah, akan bla wis sah 100% wis tak kei mahar wis dadi hak milik Dwija Laras Indonesia. Alhamdulillah. Monggo wis kadung pesen gamelan Bali neh. Dadi rong set gamelan Baline Mas Unceng. Oh, malah elok niku. Ya ya. Kok insyaallah dinggo gamelan rong set nggo tanggal selawe ana ing alun-alun Jombang. Kanca-kanca lek ora berkepentingan tumenanan aja nganti pamit. Oh, ngono ah. Rong set gamelan Bali digawa kabeh. Oh iya. Kuwi engko ora ngebaki panggung niku. Wis, pancen panggunge digawe ombo kaya konser ngono lho, Cak. Dadi kok diselamat rokok kok jek muni, aduh, kudu tetep budal. Nah, selame ya terus ana ing alun-alun Jombang, Jawa Timur. Heeh. Engko insyaallah pelawake karo Mas Percil. Oh, Percil CS. Ya didum ya. Heeh. Pelawak melu awake dhewe didum. Saiki bengi Mas Unceng engko tanggal 8 Mas Gareng Semarang karo Mbak Elisa. Oh ngono. Iya. Mbak Elisa wis tau rene ndek ben. Oh, ngono. Ya. Iki ganti Mbak Eka Suranti. Oh, ya. Nah. Kaya ngono kuwi Mas Gareng. Heeh ya, kaya ngono ya, Tru. Iya, dadi ya mau jiplak garapane saka Satria Laras. Wah, luar biasa. Nah, yuk. Anu sih, saurunge Mbak Eka. Sapa? Si anu. Prima, ayo Prim. Nah, ya. Anu, mboten Mbak Eka sik to. Kaya engko sak keturon ja engko. Ora, engko ki gong sing paling gedhe dhewe iki cara panganan ki sing enak dhewe biasanya dipangan keri. Nggih. Kaya ngono ki enak. Gede dhewe boduwi lho ngono. Mbak Prima. Lune sepira Mas? Lu belok biasa. Saya mau tamasya keliling-keliling kota. Anda melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Dinda, sering kota berjuda. Beca, coba bawa saya duduk sendiri. Ayo, di sebelah kota kene Mas. Melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat beca kuari, bagaikan tak berhenti. Beca, jangan hati-hati. Iki lagi muntuk-muntuk Mas Uncak. Muntuk maksudipun? Muntuk iki lagi lulus SMA, lagi mlebu ana ing perguruan tinggi ana ing isi Surakarta. Oh. Niki asli pundi niki? Ya takonono ta. Asli pundi, Mbak? Asli Ngawi, Pak. Iki yo Ngawi yo an. Nggih. Ngawine ora mesti ngono ya. Nggih, mboten mesti. Ora karepe desane ngono lho, desane Ngawi ki ngendi? Desane kula Krompol Mbringin. Ngompol. Krompol, Pak. Oh, Pak meneh. Lah piye lho iki tuwek lho. Aku anggere diceluk Pak lho iki to piye ngono. Mbok yo Mas apa piye. Lah mbake nek wau Pak, lah kula malah napa Pak D.
Wis terserah lah sekepenak ngono. Pak De ora semono. Pak Lek. Pak Lek. Pak De, Pak Pak Gede, dan Pak Lek dan Pak Cilik. Ya. Krompol. Nggih. Kerompol. Ngawi Jawi Wetan. Nggih. Niki mlebet isi. Nggih, Pak Lek. Jurusane Karawitan. Karawitan, Pak Lek. Oh Karawitan. Nggih. Yes. Sekolah sing tenanan ya. Nggih. Nah, sing penting sekolah sik. Nggih. Sangune Pak Lek. Kok sangune Pak Lek aku itu bulekmu kapan? Oh, kok Lho biasane nyangone. nggih ngoten kok. Kok nyangone, aku rong itu bulekmu kok nyangone. Wong kene golek kok. Golek bulik. Golek bulek. Oh. Dereng angsal bulik. Dereng. Oh, dereng. Bulekmu. Oh, wis mati to bulekmu? Nggih dereng. Oh, ora ta. Tak kira Ki Mas Joko pilang kenceng Madiun tasih monitor. Nah, sing karmane biasane nek ora sesideman ki ya apa jenenge sitae? Pilang kenceng no kesupen lho. Pilang kenceng ki Madiun. Lah nggih kesupen panganane napa nika? Sesideman nek ora sesideman ya podang kuning sing diaturke sing ndi? Coba. Nah, manut Mbak Prima. Ayo Prim. Sideman nggih, Pak. Sesideman. Sesideman. Ya. Bawanono siki gen cetha suaramu. Saiki sinden ki ora sing diperlukne iku ora mung rupane tok, klebu suarane. Nah, rupane ayu, suarane blero, wah ya kurang cara ramuan iki kurang mujarab ya ta, Cak. Nggih, yen carane janganan ya kurang bumbu. Ya. Cemplang. Janganan apa janganan dipaido kae lho. Wiwitane Wiwitane hanjarek handerek sang peki Suarane apik ayu. priya bagus kang ngelabu daya Aku gumun karo Pak Kangko iki lho. ngapa? Kok ya ituan sidene. Senom ayu, suarane apik ngono. Rasaku geretuk terus. Lah sing liyane kae tek budi to, Pak? Ha sing liyane ndi? Ya sing oh ya tua sidekno dipecat tenan to? Hah? Yang tua sidek pecat tenan to? Ya ora. Wo, blok kene yang tua sidek pecat. Lah aku dhisik apa sindene apa nang sing sepuh. Sing sepuh burine tok nggih kekuatan, nggon klasik. Oh. Sing nom sok gonta-ganti, nek Prima ora iso okwa kae gendhi terus. Nggih. Mayang. Nah, iki rombongan kaya ngono kuwi tambal sulam ning ya mergo saiki iki sing ditonton ki ora mung wayange tok. Klebu waranggonane piye? Kuwi klebu dalam pementasan. Lek dalange nom ya gone nom nek sindene tuwek-tuwek ya kurang menarik. Nah, marai ngantuk kae lho. Leres lah iki leres. Niki Kang nek nggih cuci mata. Ya nek ibu ya sing seneng pokoke penabuhe sing nom-nom. Iya. Ya nek ibu dan bapak-bapak ya sindene. Iya. Ya aku ya sindene. Kuwi ya sindene. Iya, sindene nom ngono lah. Wah, iya. Nom terus ayu. Ayu. Kowe bar roh primane roh bojomu piye? Enek kae. Ora ora Bojomu nonton iki keprok kowe ngamule. Bosok golek bojo angel ora ukur. terus nek badhe golek bulik kula malahan Weh bulekmu ora gelem kok. nggih mboten wong gadah Pakde Wah, bulekmu gadah Pakde wis gadah pakde. nggih Piye to maksudnya bulek wis gadah pakde? nggih kan Pak Gede Oh. Dadi ora bulek meneh, ora bu cilik. mboten Pak Gede kalih bulik Oh, dadi Pak Gede karo Bu Cilik. nggih Ora meletet. pripun to Pak Kuwi ceritane entuk bojo ngerti ora, Ma Prima? pripun Pak Kuwi mergo sosmed ya, Cak. Sosmed. Sosmed. Kula. berarti saya dhewe dereng
mboten, Pak. Urung kenale ning nggon sosmed. Kuwi nyata ya, Cek ya. Nyata niku cerita nyata. Heeh. Bojoku tak apusi. Mau apusi piye? Tak apusi ta foto profile gulu munggah tok. Oh. Dadi jagrake ra tak ketokke. Jagrake raro. Aku sing apik jane ya gulu munggah kok. Sing elek ya jagrake mulai tak apusi gulu munggah tok. Ketok gagah ngono ta? Nggih. Kowe nyawang aku piye? Manis ra? Manis. Manis ra? Nggih manis. Oh, Sekedhik ngoten. berarti kudu dilat kowe. Manis. Terus ketemune pripun niku kalih? Ketemune yo, boyo terus chatting-chattingan, ngono, terus ketemu, ngajak ketemuan, kuwi yo pluk. Kaget. Ketemu. Gak? Oh, mboten. Ora, aku terus digendong malah no. Oh, digendong, dibeto mantuk. Terus dimiki aku Oh, ya. terus dimiki. Langsung dimiki ngoten nggih. Kowe pengen ngemiki? Mboten. Ora ya wis tan terusno lah nek. Ojo lah metu kok. Ya. Ya. Sowan menyang Sowan menyang kutha gedhe Bendara Bendera Treska Yung Selendang kuning kang saking swara kurang ya. Suara kurang pramono ning wasisa ngungrum ngungrum marang bendara Tias Sulistyo Pijeran pijer ngincangake alis ya. terus tresno sesidelan Terima kasih. Terus Mbak Prima, muga-muga Prima terus. Jadi kuat terus. Kuat, Bapak Roso. Janto bladekan ndereke Pak Kangko Prima terus kahanane. Ya ayo Mbak Eka Suranti. Nah, kae lho, selaket turun kae kok. Ya Kak. Iki mbiyen ki yo warga duwe Jolaras Indonesia. Rien. Eka Suranti ki alumni Oh, alumni. jebulan mungkin dijolaras to. Iya, jek zaman jek kuliah kae bae ya wis. zaman jek suci lho Zaman jek suci. Saiki ya suci. Suci niku Suci ki resik utawa bersih. oke. zaman jek kinyis-kinyis ana lho aku dhisik yo trincing-trincing ngene iki lho Lah iya. rangsane Nom-nomane wah tenan. Dhisik Oh, trincing, nama-nama. dhisik trincing-trincing. saiki teroncong Sing penting sehat, Mbak ya. Tenan. Alumni Dwi Jolaras Indonesia iki kai. Ning bareng dadi sinden kondang, wah aku ora kuat bayar. mboten kula jane mbok jenengan ngebel kula budal lho gas lho Lah tenane. tenan aku ki apa Jare to krungu-krungu bayaranmu saiki ki 20 yuta. sing ngomong sapa Krungu-krungu. 60 juta karo nyurung genset ya Jadi nek karo kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia wis ora pangling Eka iki. Zaman cek kuliah dhisik. Wis plek. aku tau kuliah mangsa niki iki mahasiswa Mahasiswa. Mahasiswa. mahasiswa Ya biyen bayaran cek 250 ngono ya kan. 250 piye 75 lho 75 sih, ya.
Lah iya. Bayaran pisane pira? 75. Ndereke wayangi 75. Jemput ngepit nganggo rangsel lho. Wah, iya. Aku ki mbok zaman berjuang. Walah nggih, teng mriki kula niku bisa seperti ini dulu juga karena apa? Karena Dwijo Laras juga. Tenan sing istilahku langsung ngidak ning Solo kene iki to. Kuwi sing nopang ki ya Dwijo Laras. Dadi iso nganti mak bedunduk ngene iki. Mulane dijob kene aja ngarani bayar. Sing ngarani sapa? Aku ki lho sedulur karo duit wis genah abot apa? Abot sedulur. Wong sapa sing mau duit? Abot? Sedulur. Sedulur. Sing duwe duit. Wah, iki. Wah, padha ae kowe iki kaya abot sedulur sing duwe duit. Gocek ya, Cek. Ngene iki lho. Apa sih bolongan kok mbok leboni? Ora. Ngerti ki lagi bolongan. Mula saiki luar biasa. Eka Suranti ya klebu. Eka uget-uget barang kae. Nggih. Niatan saiki berkibar sendiri-sendiri. Sekarang banyak generasi-generasi yang luar biasa, yang pinter-pinter, ayu-ayu, akeh Cek kowe milih sing model kaya ngopo enek pokoke. Ora pilih. Lah ngopo? Paling ora ketompo pilih. Lho piye carane to? Mah wis tak cinta ditolak dukun bertindak. Al kaya kowe. Lho piye kok aku? Kaya kowe ngincim kae ora kena terus mbok dukunke to kae. Pak Ceba. Nek nganggo dukun ki ora tresno sejati. Nah, sejati. Cinta ki ora perlu dukun-dukunane wis cinta. Ibarate tai kucing rasa coklat. Iya. Munggah gunung mudhun jurang ki dilakoni. Ngono lho, Cek. Nggih, Mbak. Iya, Cek. Iya. Kok sik kuat men to kowe rancang duwe bojo. Dadi rondo nek wis betah men. Alah wis pokoke ora penting ya. Sing penting kan saiki balayar Cek. Wis rasa gagas ngono ku ya. Lah piye? Sing penting ki duit mlebu ngono ya. Betul. Nah iya. Hidup tanpa uang hampa. Sing penting ngopeni anak. Iya. Wong lanang ki opo? Ayo duet Cek. Ayo nembang apa? Manut. Girangan iki asik. Wis ora ono pamundhut apa Kak? Duet seragenan. Rara jonggrang. Ora iki mau nek permintaan. Apa? Lali aku. Alah. GWL. Apa kuwi? Garwane wong liya. Garwane wong liya. Hah? Garwane wong liya. Oke. Iya. Iya. Oke. Sing njaluk sapa, Cak? Niki wau WA saking Pak Giono wingking Kabupaten Sukoharjo. Nah, niki wau. Oh ya enek sing njaluk apa kae? Pak Enanda. Duet apa mau? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, Barang Yono. Nek wektune jeng nyandak diaturke mong kuwi ya gampang-gampang kok. Ndak. Tidak ada yang dipersulit. GWL Cak. GWL. Ya. Garwane wong liya. Ya. Gendang itu judo. Ya. Alah kati kok belok. Iya. Semangate ra ukur. Semangat to. Iki ya kakento niki lagu iki. Ke sapa? Kagem krune Dwijo Laras Indonesia. Oh, krune Dwijo Laras Indonesia. Ya mirsani bengi iki. Enek senengane lagu iki. Sapa? Maridin. Endi? Wong endi? Wong enek ngendi iki mau. Wis seneng banget kuwi lagu. Wis. Apa nih? Luar biasa. Ya. Dwijo Laras Indonesia. Indonesia wiwit biyen tekan saiki iki semangatnya luar biasa. Tur yogane iki tetep nom-nom kabeh lho. Nggih padha ngene iki. Jare tuwek sithik pateni. Di nom-nom kabeh. Wah, pengendange wis kaya pengendang koplupuh ya. Sing ndi? Sapa? Pengendange Jaipong wis kaya seragenan. Koplupuh. Oh, pengendange anu to, Muda Laras to. Ning terbatas Mbak Eka karo Mas Uncek kanca-kanca ki ora iso nek kaya kerawitan seragenan gak iso. Lah niki saged kok. Maksudnya lagu-lagu bermacam-macam ngono kae lho. Walah nek seragenan Pak gaco gamelan muni mesti ditembangi. Wow. Wes sauni-unine mesti muni dadi. Sing penting ki mudeng larase. Sing penting mudeng larase. Penting. Apa? Sing penting. Kowe mau muni apa? Sing temping. Penting. Penting. Esok-esok mula iki sesuk-esuk lah dibacoke engko esuk dibacoke pahargyan. Oh, nggih, temune mengke. Heeh. Iki jenenge utuh.
bengi terus awan. Nggih, ndemben nate kelira-keliru lho. Utuh karo siang malam ki. Do kelira-keliru. Aku tau kleru ya. Lah ya mulane kuwi sing dikersakne Pak Parno ngono kuwi. Nggih. Terus sing dikersakne kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Mergo klasike yo metu aurane aurane gatif ilang karek area aura positif. Aura apa arwah? Alon-alon. Aura sok arwah. Iya. Heeh. Arwah. Masa kanca-kanca sesuk maksimal jam 9:30 kudu wis muni. Mergo iki kok gamelane dipindah posisine. Dinger. Dinger. Disisihne mula bare aja padang-padang. Satu lagu lagi ya, Mbak Eka. Siap. Kono Eka karo Uncek, kene anu Wanda sing ro nembang. Ning kene, ha, rock group. Nah. Lagune Lintang Asmara karo Mas Bowo. Ayo, Mas Bowo. Lintang Asmara karo si anu Wanda. Dadi rock group kene grup 1, grup 2. Grup 1. Oh. Ayo, Mas Bowo ki punya kelebihan juga suaranya juga bagus. Leres gini. Apik nika ki ana. Apa? Kenapa sikilmu? Ora apa-apa, ngadeg ora apa-apa. Mboten napa-napa. Anu sikile ya lara to? Lara sikile. Apa jilai sikilmu secek? Sing lara kiwa apa tengen Mas Bowo? Tengen. Sing lara tengen. Nggih kula sing lara kiwa ijolan apa piye? Sikil kok ijo. Ya cakrake ora pas gonmu. Sikilku sing lara kiwa. Iki ya bar kejlungup iki. Oh, alah ger. Biasane iso mumbul-mumbul. Ya ngati-ati iki wingi bar arep mayangan yang di kecelakaan malah ra iso mangkat. Ning tetep apa jenenge kuwi tanggung jawab. Tanggung jawab. Ya. Liyane ora enek sing lara wae. Aman ya. Liyane mboten-mboten sakit. Jan aku kok le serik ngono ki. Ngono ki pasangan serasi iso dhuwure padha lang kene iki iwuhe. Lha kok iwu-iwu, Bil? Lah kono lho nek ngadeg ki sapa lek kene? Lah ijolan apa piye? Aku tak sing beduk. Dadi sing beduk rene. Aku seneni Mbak Yuku. Yo, satu kali lagi yo. Gentenan. Nah, gentenan kanan dan kiri. Ojo nganti kalah. Iya, pokoke awake dhewe kudu menang oke. Kudu menang. Seluput tak. Yo. Piye to? Piye to brutumu ngenek Aku kok. iki tanggaku lho. Meletik tekan Kulon Progo. Yo, kaya apa? Dadas. Jos. Sampun atur. Nggih, matur nuwun Mbak Eka kelawan Mas Uncek. Sami-sami. Disambung di lain kesempatan. Inggih. Pokoknya tetap berkesenian dan berbudaya. Siap. Ini nyedai apa jenenge kuwi hari wayang dunia. Hari wayang nasional uga hari gamelan. Terus apa? Iki wancine Bapak kok nampa dayake sapa, Truk? Ayo dhewe ra ngerti. Merana, Truk. Ya.